Alhamdulillah, Dek. Dek. Wis iki. Nah, iki pemirsa, berpijet aku wetengku ngelih pemirsa. Didemeki koyo luwara. Koyo disetrum pemirsa, rasane kecodis-codis-codis. Sirahku pemirsa iki mandi tuwarek rasane kok pecoplok. Mbak tak cukup rambutem dadi rambutku mau dijabuti, Dek. Wis gak apa-apa. Songo jabuti songo. Dicetut ngahi. Ben wes sendok alon-alon. Muga-muga dadi cocok. Ya Dek Dewi ya, awake dhewe. Berusaha golek tombo. Jenenge berusaha iki ya aja sampe kapok. Dek mau kok nggih ngerti Mbah iki ngeten iki. Sampeyan nek umat iki kan lambunge sampeyan bermasalah. Aku nek kadung umat Dek, makam apa balik Dek? Pe makam apa balik? Rasane weteng, rasane kerus-kerus. Iki Dek iki umat neh telung dino iki weteng rasane ra kaprah larane. Aku kok ndek ndek. Dek weteng ibu durapena nduk. Dadi bungi-bungi digrepno. Digrepno iku weteng anget-anget tangi. Wis sampe lesu. Wis sampe telat mateng. Ngene piringmu ki yo dia. Kon ngurangi santen-santenan. Besok sampe no bermangan santen apa ketan. Aku muni moh dan pangeran iki. Bermangan tape ambek botok. Wala pandut, pandut iki. Wong dino mangani minuman ya, Wi. Cara lumbuin loh, ini kumbah iya apa dhewe kudu nganu nggih untuk awake dhewe mbah iya nggih memang pola makem sehat di Dewi ya, pola makem sehat. Tapi jenenge nganu pemirsa kilap nih gue pemirsa pengen nih kadang nih roh apa betinoi ngocok ngocok tadi itu bayi betino kilap. Duh, bayi mendino kilap. Kalau wong ini piye, Dek? Iki napa sak dulur. Ada sok mirip-mirip. Nggih, nggih. Iku sing gak iku mung gede-gede sing mung gede-gede wong mangka sing tambine biru mang. Sorry ya. Sebelah kodi mang. Mirip-mirip. Sebelah kodi wong. Kok kudu setane kandut. Oh iya ya. Apa urung tak gawe salah. Ki ngono salam, Dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki critane ki mang sampai pandut sing tukang terapi ki apal mek repa. Ayo kelompok fotografer ngono aku ki klengat lho. Buka fotografer ki mang. Iya, klip. Iya kelompok video klip. Ayo kelompok video klip pira rombongane ngono terus dijukokno jamu mang lo dek white jamu nih nak nyelok Pak Dut kelompok video klip. Makan kopi tu sebab ini tu teh. Insya Allah nanti dijadwalkan seminggu ke depan Rono. Wes tadi di KI alamate Desa Kali Malo Kecamatan ke Malo nggih kecamatane Malo Petak Bobo Mang Malo P opo nduk Petak ternyata. Jadi sekali lagi yang tanya-tanya alamatnya Terapi Pak Ndut Dukuh Bangon, Jajar Petak, Kecamatan Malo, Kabupaten Bojonegoro. Eh? Jos. Itu alamate. Semoga bermanfaat ya info ini. Nggih, kula, Mbak.
pengen pegetil kali tempe. Nggih, Mbak. Kula. Emang campur apa pecel? Masih campur apa, Mbak? Sik tandur lho. Ora mes. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nggih. Cetake rames, nggih. Nggih. Aku kok pengen rames e nek no. Nggih, Kak. Anu ae. Singgol. Nggih. Mbak, kula terok ibu rames, Mbak. Nggih, siap. Pembatas jalan tinggal tripod. Monggo pemirsa makan sayur campur. Apa?
benyak ya betina godong ini. Enak ini, karena kan gak roh itu. Benyak gak aku jabut dewe tak gawe. Halo. Tak gawe putri tak gawe apa. Mas aku ini pengen apa ini? Udah nih mana Mbak Indah apa? Kepetel. Main jalan apa mas jalan apa? Hmm. Ketel. Kepetel mas ke campur. Wah, apa ujau gue nanya? Mas, kok campur? Bayi sampun. Bayi. Sampun jenengan. Apa ya? Anu untuk sampun. Nggih, Mbah, kok ngungkuske. Mbak mesti sapane sering, Mbak. Campur. Wes. Sampun. Bungkus darurat to, membungkus. Apa ndak sing darurat? Di hasrat tapi iki biyen terus ngasem-ngasem kok. Biasane kan kon iki koyo apa ndek niki koyo dadak ngono. Dadak enek. Lahiran kan gak tahu apa kan. Soalnya kan nek manggil mobil ambulan kan juga lah kasih waktu to. Heeh. Mari kan badanku tak pi. Banter di hasrat ngono. Nah, kayak itu mah ndak itu. Kita mau dihitung semua aku yang bungkus di bawah. Mbak apa mang? Aku nasi campur tempe mbak begedel. Aku yo nasi, nasi tempe begedel. Oke, aku minumnya teh anget. Aku nah, oke. Terus ben dihitung dulu, berhitung, berhitung. Tiga tok kan ya, Bunda? Eh, empat ya. Empat lah. Nasi apa sama mang? Orang campur karo nasi sayur tak siram karo kuah. Telur. Oh, ngono tok. Telur iya, iya. Karo telur. Wis sak hitungno dok, Pak. Sampun, Mbak. Semuanya. Oke. Ya wiwi-nya. Udah buku sapa, Mas? Oke. Guys, nyampe nggone Mas Dimas ya, pemirsa iki jemput. Jemput iki, jemput interview. Alon-alon, Mbak. Alon-alon kok tak sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Es tutup alhamdulillah. Milih putune. Pun, ayo. Ayo nek nguyah sik, Dik. Ayo. Nek nguyah sik ayo. Mbak Indah WA tekan ndi, Mbok? Ngono. Dereng tak bales ini. Nggih. Okay. Tekan sinan lho. Pun. Sakit boten. Masak gerane kok iso mari bayaran di rumah. Pager. Apa mau ngecek no? Berarti lo sih. Selerek no, selerek no. Ben pemirsa, ben iki didelok Mbak Indah kok CCTV iki. Wong loro untas untis iki ben. Ya to. Baik sorry. Assalamualaikum. Di kelompok boneka labu bu gitu lah nih gini Mas Dimas. Aku Repa Mbah Yi Mbak Indah gak aku dengan nih sak paten aneh aku susu apa nih di gak gagari mulai gak ini nih jaluk mulai Intan pengen bubuk kan nih? Emang pulang gak bisa ya pulang pamit toh dok. Hah? Pamit dulu sama Mas Dimas. Makasih wah, ya, pintar ditinggal tuh. Masnya pamit dulu karo Mas Dimas, pamit karo Mbak Indah. Ini kontennya tak lanjut besok pagi ya. Intan sarapan popo soalnya ki mang digawe no. Konten karo Mbak Indah. Oke. Lak gak rewel tadi tinggal ibu pijet. Ibu golek tombo ya nduk ya, ben ibu sehat ya. Oke, dadah. Dilanjut besok. Sampai omah pemirsa. Jebule iki ndang Mbak Lina iki buka ya mene. Intan bingung lah.
dodol apa mbak? Roti bakar. Lo langsung ngedidir budal rono lo pemirsa. Tan? Tan? Ini roti bakaran gue berini dulu. Neng kene lo dok. Neng kene lo duduk kene lo. Neng gak duduk? Iya, ini lo duduk kene. Ibu pengen ro. Tetep tetep. Ini roti bakar itu bimbo dia bisa. Yora le, wong karbo dek. Masa karbo? Iya iyalah. 5.000 pemirsa, siji, loro, telu, papat, limo. Ini lo nek mangan ngene lo. Ayo, aja lali. Aja lali baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma rasalna wa qina adzabanna amin. Nah, rencana petak terus nunggu esok pemirsa dadak yo Intan tekan omah langsung terkiwir-kiwir ngerti Mbak Lina dodol lagi iki Dek Dewi ketoknya lagi iki mang ya Dek bengi ya Dek baru pertama kali Mbak Lina bengi-bengi dodol roti bakar. Ibu melak nyoba ya Dek ya lho pemirsa ini 5.000 untuk 5 tangkep. Ya sudah rasanya biru mantap maknyus enak keju enak meses. Oke dilanjut besok kak pagi ya. Cus di pemirsa hari ini bikin sop di bakso wortel sini tak tambahi wortel kentang tak tambahi gambas karo kul untuk sarapan pagi. Goreng berambang goreng dulu ya pemirsa. Goreng berambang goreng. Guys tinggal plung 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 ya tadi ya. Pergi tinggal sarapan. Maaf pemirsa ini lanjutan dari video tadi sore tadi malam deng lagi anek tempe bareng kita berambangin gue berambang goreng kita lanjutkan nanti ditanya-tanya Mbah Dewi Mbah Dewi maaf Mbah Yi reaksinya bagaimana bar di pijet terapi Intan mau tak pijet no? Kenapa? Intan sehat selalu ge. Ya Dewi nggawa brambang pemirsa gede-gede 2 kilo iki. Iki ora likuran Dek Dewi. Ya saku siji Dek padha ae kok. Padha ae lho gede-gede Dek garing. Iya padha ae. Mumpung ijek apa 22 ya Dek ya. Tahu lho Dek brambang hargane melonjak-lonjak lho Dek. Ya saku iki. Wis mateng pemirsa monggo sarapan. Ya, lo kilo sayur sop, tempe be bandeng goreng lah, woi, ayo cus tan, tan sama Mbah Kong tambah semringah. Dewi ini kulon pon nanu kong, kali Mbah Ibu hari Minggu Mbah Kong ayo dijak ke sana, ngoten. Dipijet keng gih kong, ben sehat, jenengan, awak sehat, sepoh-sepoh lah nek awak sehat. Ngoten guanteng nggih to. Lho pemirsa. Hatine bahagia. Lho sekaku cek. Lho lah segone ndi? Lah nek terus grogi. Terus grogi ta kok. Ditunggani Mbah Kong. Ya Allah, hidup bayi yang antuk segor tak terus lali. Rasane pripun bayi baru sekali tenggene terapi Pak Ndut? Wes alhamdulillah nek jare kunge nek bengi iki nek wis gak sambat gak apa turung tanah kok jare kunge. Ya kok ya. Alhamdulillah. Ya kok gak gerah-gerah babar pisan ngono. Jarine ngono jare kunge lho ya iki terus. Langsung ngetiter nggih kok nggih. Oh alah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh sampai digado ya ngene ya. Mugi-mugi cocok kong mengke napa cocok terus mengke jenengan nggih cocok tambah tenaga sehat. Ya. Tenggene dukuh bangun. Napa Bu? Malu. Desane desa. Bangun ngoten nak wingi kok. Kok kaya repak. Nggih. Apa kae nek muni repak kae?
bangun. Bangun malu. Malu kecapean. Yuk sarapan yuk digawekno. Nggih. Nah, apa sih? Bismillahirrahmanirrahim. Sop warbu yun. Kukunya sithik-sithik tak dolani. Nggih. Emang tak kayak sarapan dan dulu okay, sambil kongkong dikit dewi dong. Oke, kita tutup sarapan. Oke, buat napa-napa monggo ngabis sambil tahu. Oke, alhamdulillah. Dek itu ku anu gambas om. Oke. Inu dok. Iya tan. Bismillah. Doa sampun. Just seger cah. Ini tampilnya satu ya. Ya. Nggih, bangun. Bangun Kecamatan Malu Bojonegoro langsung terapi Pak Ndut. Oke, ngoten Dik. Eh, kono Dok. Eh, kita. Kita kono ben ketok ada. Ketok. Ayo tak nikene ambek aku. Dik, wau di awal yang pun tak sebutke kok alamate yo ngene Pak Ndut. Kambuh tulang. Wis ditulang kok. Ya sibuk ning kene. Bismillah. Eh, sarapan bareng-bareng. Kan nek Bakung sehat kan pagi biasanya kan Bakung puah ki pluthi bar subuh warung dibuka pemirsa. Mbak Hiron ndok kosek jam-jam setengah tujuh. Jadi pemirsa bisa ditarik kesimpulan bayi satu kali terapi di nggone Pak Ndut awake krasa penak. Bangun pagi mak jruantel. Tenang tak aku ngil. Yo rek ngilir munyah yo ngilir yo ngilir. Sare nggih tanep. Nggih. Owan jerik kuwi. Tanep kok aku. Tanep era mancet nggih gak ngilir blas. Alhamdulillah. Nek gak kerkok-kerkok bas ngono jerik kuwi. Dik Dewi nggih krasa penak. Cuma nek Dik Dewi memang anu napa awake kesentuh sithik ngoten kan geseng-geseng nggih Bu. Wis biasa ket kan ngoten iku pemirsa angger kesentuh apa kebentuk apa mesti gosong. Dik Dewi langsung di dalam Mak Damis langsung telepon Bu. Bu Yuni, Mbak Dewi, coba praktek melaku. Terus melaku lenggang kangkung nih kok. Biar rasane. Alhamdulillah Mak Damis. Walah kula ndek wingi karo Pak E. Wis pokoke kula budal wong mboten adoh mawon ternyata mboten tebe kok, Kong. Mboten tekak. Alas kula kok alas Pandhawa kuwi wis ngangkat kok. Wis kita Tak bangun Malu. Malu ikut Kabupaten Bojonegoro. Eh mugi-mugi kathah sing cocok cah berobat mriku. Dek wingi niku enten sing niku lho Kong, kaki e stroke. Lah kula kan kalih ibu kan pun bagiane kula, bagiane ibu, terus gilirane Dik Dewi. Lah niku kan ibu-ibu ngoten terus kula, nggih pun jenengan riyen Bu, kula ngoten mesake. Nggih Bu, nggih wong nek pijet niku tes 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 tes. Walah. Makane iki mesti entok. Wih, warange. Tapi kados disetrum ku lho, Kong, rasane. Walah, sakit tekan sak gunung ya. Nggih. Moko njikuke yo sithik-sithik nduk semene. Semener, semener. Kudu wong iki sing berusaha siar kok ayo mbok kono mbok piye carane? Bu, putune njen ora enek abene blas. Diet jerene. Nggih pun pemirsa, terima kasih nggih konten bayi hari ini. Pokoknya donga dinungo yang terbaik, salam sehat untuk semuanya. Ya. Yang sakit dan paringi sembuh, pejuang garis dua semoga yang diberikan momongan sing saleh-saleh. Semoga doa yang kita panjatkan diijabah Allah. Amin. Kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku nggih tambah sehat. Pokoknya didamel tersenyum, Kong. Tersenyum. Nangis terus. Nek kene gupene anak-anak ngene kok yo.